Gus. Oh, keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Asem suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung. Iki manusane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Gitik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Kembang popang terate bang rerayungan loma lengkung tumalong ora mambat wetyan wis semokan mawar raras tobat Ponokawan Bagong wonten dawuh tobat aku ki gumun lho karo kowe gumun sawetara kowe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak seneng atiku pokoke ora iso digambarake kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget tobat ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget mongko kowe resik ya sarwa resik kowe ngepel ya katon jlambahe katon resik kowe ngombahi ya pinter tobat ya menglehmu mepe iki aja pindah-pindah nggon celanaku ilang sing pundi tobat sing kuning karo sing janggon kula sak soalnya kula jajal kok pas ora ngajar nak ya abdi ning senengane Bagong wonten dawuh ngene kowe tak kandhani nggih pripun kowe rasa bali ning Ngamarta terus kowe dadi abdiku padha wae ning kono batur ning kene batur lah terus karepmu piye ya ora mundhak pangkate apa to metenggung tumenggung apa-apa ora meng abdi ana meng abdi wae kula teng ngono karang nek ngepel pinter umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembatra Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka tobat iso resik nggih lek munggo sok jan nggon-nggonan nggih manyan gendriku niku kudu tak klepi ndak ngetel iya seneng aku nggih matoban ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali ning negara Ngamarta kowe njaluk apa kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina yen kowe kepengin njaluk pangkat apa engko tak aturke sinuwun Prabu Duryudana mboten sah diaturake
Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambutmu ki dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi? Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo rae gumantung le nyawang. Iya, Pak Tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati, Pak Tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokana kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko anakku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha ngene nampa gunemamu, Bagong. Yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wing arep omong kok bingung. Ngono ngapa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Nah. Tek-tek ah. Rasa malang rek. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge? Diselingi riyen nggih, Prataruna angujiwa. Nek sing dalang tengen ning laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen banget iso ono. Piye nek aku kowe minggat to kowe? Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten bos. Kowe karo aku ngono mau. Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Tobat. Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nun ngangen Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter?
dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalé kowe ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Anting Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep rembug impen dirembug sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa onten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. 12 tekan sak banjure Gandayane. Titiyane gandayane. Titiyane bener gandayane. kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Apa mau mengen Bapak? Impi. Puspa tajem itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu Sapa? Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, nduliti sabun terus kula cemplungke teng bilasan pertama, ember pertama blum ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes. Udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki.
Selak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasane. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah, Bagong. Walah, asli. Iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke endi sing iso ayo bae pokoke. Iya. Iya, Bagong, iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono, Bagong, karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku ya ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya, njaluk apa-apa kok mesti semaya. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Dendetel kae pelok. Ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono, Bagong. Terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanteng karo kowe. Nek upama nggon impen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane, kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Tak copot kesisan. Ngawur. Maksudnya piye? Iki Sbanowati di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho, Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo. Asli? Iya tenan. Wis kedodo limbuhan. Ayo dalimbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak konjur. Konjur yo Dik yo piye? Lah wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat iki kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ngene iki ya. Engko ning ora karo guyu lho, engko mangko. Ucal-ucal. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Ora kaya ngemapan wonten ing taman Kadilengleng negari Ngastina. Nalika semanten sangganing Palomban samya gumun wuninga tingkah lampahipun Prameswari Ngastina nggih Sang Dyahayu Dewi Banowati.
manutya yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika tobat kok sajake rada ragu-ragu Bagong. Piye tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak-dampyak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane. Heeh, tenane. Tobat tenan. Nek aku lara, nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Tobat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Tobat, tau leke nang omahe ben. Surapati penak. Anak-anakmu dititipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbone mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kowe. Ha, ning ya aja ngono kuwi, ora terus ora basa garwa iki karo Kyai Kakung basa. Tobat penjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ya. Nun inggih kula tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon, diajeng. Arang sok sasar susure. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane. Nggih, Diajeng. Banowati. Kula wonten maring dawuh Kamas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih, ngestaken dawuh. Ning panjenengan kaya siram. Anu munggah tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Monggo sprayine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Wis ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku Kurawa tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilara, digawe lara, kowe kudu lara. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, weras malang bakal tak putung. Panjenengan wantun wani. Piye? Tekati kok. Plegudhuk swaro gembal Sumarante. Dik Pate. Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmono. Sinten Dik Pate? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe tetho sandale ming jepit kaya ngeten iki. Tur udu seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo. Cetan iki murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Nggih. Dibuang Dik Pati, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok malih nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Oh tak mulai ya. Tobat. Ora sawedi nek panjenengan dipun pilara kula ya kudu lara nek panjenengan seda kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Urung ngapa-ngapa ya mati. Anjo ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko. Masa iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange, ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu Kakang Prabu, sekedap Kakang Prabu sekedap.
Para Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Yai Ratu wonten dawuh Prabu wonten satunggiling kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datulaya ngendikaaken utawi muja atura sanipun Yai Prabu Duryudana menawi mban kala wau sumurup glibetipun piyai kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati. Tobat naminipun sinten? Ngaya wara sapenake dhewe kula menika mboten nate nyingkitaken piyai kakung wonten lebet ing patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingkitaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok panjenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana menawa piyai putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran inggih, namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para satomina Prabu. Oh iya sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Katilengleng. Oh iya sampun. Isampun, ayo ngatur isampun. Ayo ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngaku-ngaku? Ngapunten. Menika menapa ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten. Nuwun mapunten jatosipun. Sampun caket-caket lho mboten sekeco Yai Prabu Duryudana. Dados menika pepasren ninggal Taman Katilengleng. Kasinggan mekaten. Mangirwin. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Ora pati nduga mono iki reca apa? Lho, Bagong ibarat. Menungso ora tatanan. Yai Ratu sanget-sanget anggen paduka ngiyas dhateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggep apa kowe? Kok mledeng ning kono apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kali sampean. Ngopo kowe wedi? Amargane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten maring adawuh. Samenika kula nyuwun prisa. Inggih. Piyai kakung ingkang mapan wonten telenging taman menika sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Memang iya. Wah, panuswane jajalan. Kula nyuwun mapunten kok Bagong mapan wonten ing taman menika. Dasaripun menapa? Tobat nyuwun mapunten blok kesuta kemawon. Kula menika tresna lan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampeyan saged remen manah kula. Lho nyuwun mampun panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna arep ngapa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing wis nampani. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten, kula
rembugan kali kula. Kula nyuwun pangapunten. Kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki lho. Nak aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi panjenengan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sendika ngestaken dawuh, Lenggah wingking. inggih. Santai. Inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngumbake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana dine kejaba mung kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana, saniki panjenengan tak dadekke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi, mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti Gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Latring atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ula edan, Mboten edan, pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya heeh. Ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Baladewa ki wis menep. Menep kok nek ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Deng piye? Ayo piye? Sae ngejawab apa? Bagong ora gelem bali saka negara Indra aja lakon tucuk kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten jawab, Gen. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mekaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih.
Panjenengan ngertos boten? Mboten. Inggih kula caos prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Inggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe nggih bang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Sampun. Sinten? Panjenengan nek kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung, Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caos prisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten langing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wah. Ngaten mawon talengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Lho, lah dalah. Jaja muntap lek tetap. Malat lat-lain dipanus manijan. Dados Bagong manjing dados Duratmaka. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Taturke anak Prabu Duryudana medi tugel kulune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Ame drajate kene kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Maka Dewi Banowati kuwi mesti kameng para putri lah kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat apa ampun kan kesuwen. Oh nggih, ngestaken nyuwun pamit. Mang aja karo rasa dapape babaran. Oh nggih, ngestaken sak. Walik wandeng. Pinututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira diktaya, prawira diktaya. Omong ora ngono magawe gelar. Oh. Wong pinter kok ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki mau. Iya. Ndara Kartomarma Dasar Purnyata. arep ngopo mrene? Lho lho sik kowe ora basa karo aku. Aku ki pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene tak omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banowati, Prameswari negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng gelimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Wah. Cah cerdas e.
nyepelekke ora nyepelekke kowe bali ora ora gelem bali oh bila domongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali ya ora bali aku tegel karo kowe mosok kuwi dudu nggonmu ya nyilih si Dela kowe gelem bali apa ora lho walik kowe sing kudu ndek kowe sing ngomong ora aku sesuk ora gelem saiki ora gelem kendarat siramu ayo jajal nang kene Kartomarmara Bagong menang sapa aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati ayo nek pancen iso pancen ana Bagong batur kok kemewat kaya gemjimat kaya wani dilat wesi abang antem siramu pisan gletak Tangyo yen pancen kowe digdaya Tangyo kuwi panakawaning Semar kok ming sak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu wah semoga semute kene mulai dan kene wedi tapusi kaya ngono kowe mlayu Kartomar ayo ngejak pirang dina aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomar Pinterindo mboten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Iki perang ya nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Ayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong.
Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarma gelut karo Bagong, jarine Kartomarma ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarma ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jijik. Mulih wae. Iya to ya. Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Maning jajaran sukertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng nggawa Kyai Cundha Manik. Mun monggo arep nggawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman Ngadilengleng negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cundha Manik, Bagong? Durna gleleng nggawa drei. Kak bengkel ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mung aku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Dik Pate? Pripun? Ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki Dik Pate, ampun mriki. Kurang ajar berat banget. Nai mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringgake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon aja takon dosaku mentolo karo glandang nenggo lembut dadimu marang. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Telih Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Tobat Koko Prabu sampun ngatur mengapunten Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Bathara. Koko Prabu sampun dipun kejahi. Sampun negaken dateng pun Bagong latri sabar Bagong sampun dipun percaya. Uise. Jagat Dewa Bathara. Wong ilahing. Yai Wanawati. Kula wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih. Badhe mun jatur. Apa sebabe kowe arep manjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang.
Nggih munjuk atur, mun sampun dipun pejahi Bagong. Kosik to Cahayu, sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Pak. Nama menika Bagong. Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kersanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati, Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki opo Banowati? Mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patoban menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Menurut beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Wah, panuswaning jajaran ate iblis larat. Nah, iki sapa iki? Aku kok ngedep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Mati. Iya. Wah, lada. Wah, setan ratatangan panuswaning jajaran. Wah, iblis. Ing atas Tinata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atas aku piyayi mung dikembari karo kere. Ya. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kowe lak kandhake juraganmu mbok dadine Bagong. Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku enek ngopo? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalaning ngadhawuh. Kresna, Iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenake ati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ya iki kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumunten kula dipun ajab rembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut, nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng.
Kados menapa kejot raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Kyai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wisa Yai. Panakawan negari ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajohaken ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa panilayai Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirang kepun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben, wis ben pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Kyai Prabu Duryudana. Kanca-kanca ki nek le nyambut gawe nang nggone sedulur ki malah ngene iki lho. Semangate berapi-api. Heeh. Ngene wah seseke ra jamak-jamak. Kowe saka ngendi, Gong? Hah? Saka ngendi? Senam. Ambo yo nganggo sandangan sik. Sumoe. Oh. Mumpung metu kringete nek ora metu kringete ndak masuk angin. Iya, ya wis ora apa-apa sing apik ngono. Heeh. Tapi to, aku katokan training abang. Monggo ora ganti-ganti training abang kedhen men kuwi. Ya wis men to ya. Ana duwene terus. Heeh. Sowane daleme sapa iki? Mas Cahya Kuntadi. Heeh. Muga-muga bocahe nireng sambikala sing diruwatke slamet donya akhirat. Amin. Panjang yuswa kuwi sing dikarepake. Heeh. Dasare sing ngruwat mbahne dhewe. Heeh. Mbah Kakunge. Iya. Ruwatane ya lain daripada yang lain ya, Tru. Lho malah ketemu ngakal ngono kae. Panjenengane iki nek muni nganggit lakon cek wis ning panggung aku mau diwarai kok, Gong. Nek ana panyuwunan lakon sing kira-kira dadak sampean ra iso anggiten ning panggung, Mas. Mergo nganggit ning panggung kuwi suasanane ora bakal ngendelong, mesti kenceng terus. Apa? Heeh. So aku tak ning panggung ah. Rumasaku kok kanca-kanca ki langsung tanggap lho. Aku nek nang omah nok kenceng nok kendolan nang panggung aku. Lho. Men suasanane kenceng terus. Amen ngono dadak gawe panggung.
Biasa nyewa panggung ora. Wis ora usah Bagong ki tronjonge mesti ngono kuwi. Nembang ya, Tru? Ya yo. Nggo kibot ora. Gamelan kok kibot lho. Gamelan bae. Ngaturke sapa sing kepareng nembang. Iki kejaba sinden-sinden iki ya akeh sing do suarane apik-apik ya, Tru. Ah. Lanang apa wedok? Lanang. Wah, emoh. Emoh. Yaene iki nek krungu swara lanang iki marai mangkel. Wo. Ha to? Yaene iki sik nending suarane wedok, nek lanang iki ning ati mbesesek. Wo. Oh iya. Ha iya. Nek wedok iso nang mripat yo abut. Kaya rem-rem ayam penak kae lho. Rem-rem ayam? Mentah apa mateng? Apane? Ayame? Rem-rem ayam iki tegese karo antuk-antuk ngono wae penak banget ora swara wedok. Nang ngono wedok wae. Ya. Aku ya cocok aku. Mumpung ning panggung. Ha iya. Kenceng terus. Ha iya. Nembang apa? Tre, tang, le. Dengar tok walik to. Tong, le, tong ngono to. Ora sok sujana ngono kuwi. Le, tong, ngono kuwi iki maksude kowe iki sadiku, tong iki kantong bolong. Oh. Ora kowe jare senam apa e, Gong? Tak tonyo sisan kowe. Lho, takon wae iki lho sing hop ha. Hop ha. Wes senam wong tuwek-tuwek kae kok. Sing ora ngentekke tenaga ming up ha. Up ha. Nang marai kemringet. Lek kemringet Kepanasan mergane. Ora kok awake kesel ki ora. Iya nembang, ya. Ngaturke sapa sing kepareng arep nyekar coba. Aku tak nyuwun suarane. Sapa? Oh. Bukasi ki pamundutan saka kanca-kanca wiyaga sampean kon nyinden. Oh. Karo engko kon bayar. Lho. Bareng yo. Tapi ya, salah. Oh, salah Bukasi. Mriki tindak mriki. Ngawur. Ora usah tok lebokke ati lho, guys. Iki ngomongane mbangane wong ra omong. Lho kok malah malik meja barang. Sopo kae ono glodhak ngono. Ya men lagi mlaku kok ya. Suwe kok. Dadak dituntun ora. Iki edian kok iki kok. Alon-alon kok rak yo jedul. Ha entuk matke. Ha, udu. Oh, putut. Abrak kaya ngono wirawiri wae. Parlinggo ya kono ning mburi kono godhok-godhok wedang ora. Sesuk nek bubar terus ora ono apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya coblok apa anane. Weh nek ora dingonone. Ayo. Arep nembang apa nek, Gong? Anu terus Apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semari nek ngentur des ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah percaya delokne lho ora anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian.
Ya kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Dolunggo sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedahan. Lho. Aku kowe rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. Yo main mana yo Ben? Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. Gong. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh ya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncar tinon lir kekonang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga imohana wenging ujungan colo dereng ngantos paripusami Mbah Wacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badrana ya wau
mulut mara sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong tak tampa. Sumengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den, enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani. Kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Ngapa ya Mir? Nata sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isen ki Bendara ngisen-isen ki kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kok bangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiek. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe Panakawan kaya kowe. Jipe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Paukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko Bagong nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong ki wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler aku.
Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa iki yo. Wes bangane ngrekoso nyemplung negara wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal kok. Aku nek enggak nek kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembare ra jamak-jamak. Setan ki. Waduh. Tak kira iwake. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajahe ning gisiking samudra. Wis jati ambruk. Semene gedene iki. Lho ndek mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Dalah. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tonya kowe. Wis marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya.
Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sanghyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sanghyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolo piming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jroning banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese Barang pakaryan biyen e. Son juki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. elek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani kaya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut kula dandani cara apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane naglaglaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula ulun-pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Kak. Pukulun ampun ngelucu sampeyan niku dewa. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen talanging
kalbu pambukaning warana Bagongan lemet enteng kleru. Wus. Kula wujud napa Ulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, namun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejah, langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aduh nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelung. Ora ana Nggih pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun Ulun? Ulun mapana ing Pethit Ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Ulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngerangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho githik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho githik. Wis, ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana panus maring jajalanat katone nyemplung segara jebul malah minggo dalan mapan ning taman negara Ngastina kendharat naning Sanupa Bagong.
ngrasake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyun papunten ki Lurah, mangke menawi kersakaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lane mamah sak kayange. Batu-batu panjenengan nika kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres? Batu-batu wis ketimbang alpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu, lha kok dados mekarten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malik kiblate Kakang Bu Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Bu Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Bah! Ayo. Piye Janaka? Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun gertak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Astina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya teja pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngondekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya Dik, lali aku wis ora dewa Dik. Takon marang aku. Ya, Begawan Godo Gitik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Godo Gitik Dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhawu.
ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adikku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku. Adikmu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa. Njaluk tulung, jilek biasa. Kata-katane ketok apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wila apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti? Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Nang Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyongane cemplung segara barang. Iki manungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Tani. Radine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Gada Githik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-aurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Tangan-tanganku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet
pusaka inggih menika sela gumuk den tuthukaken wonten mestanganipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Bedawan godhog githik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, Sok meneh. oh ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane Sun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Oh sapenakmu dhewe. Konjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ora jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngeses mawa lindhu lawan angin Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong, nanging sejatine ana ingkang mimba Bagong. Sapa? Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kurung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Jaluk. Apa to iki? Jaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara. Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumenene tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bab.
Semar, anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jem Sapu Jagat ing tenggoriking Kuro Negari Ngamarta. Lho, Jem Sapu Jagat. Inggih. Malik Bagong, inggih kok. Lah edan. Tak kung